Mardike ngintias kamardikan nugroho mewala sing Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi kasarira sagung warading dumadi saged rahayu. Rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih widodone ing boyo sambikala. Ngaturaken kawilujengan sugeng dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam kebajikan, salam sejahtera, salam namo buddhaya. Ingkang satu dadi hormatan dumateng panjenenganipun Bapak kami tuwa desa Guwo sak perangkatipun ingkang satu kita bekteni dumateng para sepuh, pini sepuh, aji sepuh. Soka sepuhan ingkang sampun pono soma ambek broto dateng sekaliring pamawas ingkang satuhu winantu ing Basuki Sokararjan. Ing titikala dangan dalu niki saderengipun adicara beksan kapurwakanan nun inggih sumangga kita ajak angkeran upada dhateng pepadaning Gusti ingkang murba jagat bilih kawilujengan kabakaswarasan katentreman sumawana karahayun mugi tansah kajiwa kasarira dumateng sedaya masyarakat Desa Guwo Katiti. Ing titikala dangan dalu niki panjenenganipun sedaya masyarakat Desa Guwo boten nilaraken adat tradisi ingkang sampun lumampah nun inggih sedekah bumi. Ing titikala dangan dalu niki kanthi dipun pargya langen beksan tayub sang yaning para lenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu winantu ing Basuki Sokararjan. Ing titikala dangan dalu niki kula minangkani pranata adicara kula badhe mratitisaken lampahing adicara langen beksan tayub kangge mangayu bagya sedekah bumi. Ing titikala dangan dalu niki nun inggih ndungkap titiwahyaning adicara badhe kawaos setunggal mbaka setunggal. Adicara ingkang sepisan kala wau sungkeman sampun dipun tindakaken dumateng panjenenganipun Bapak kami tuwa saha Ibu Siniwati wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak kami tuwa. Dungkap adicara ingkang kaping 2 utawi kaping kalih nun inggih ing mangke badhe ngaturaken beksan mubeng kaping 3 arahipun mubeng menengen kanthi dipun iringi gendhingipun eling-eling. Dungkap ingkang kaping 3 menika langen beksan gambyong gendhingipun Pangkur Wirama Lamba. Salajengipun dungkap adicara ingkang kaping 4 utawi kaping 50 nun inggih atur pambagya beksan sliring mangke badhe dipun iringi gendhingipun 8-10 polos sigeg. Dungkap adicara ingkang kaping gangsal utawi panca nun inggih gendhing puspawarna sigeg godil nggih dipun susul kalian Bapak Ketua RT 1 ngantos 8 menika tayubipun panjenenganipun Bapak kami tuwa lan perangkat sedaya ngaten nggih. Ngoten. Sang yaning para lenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu winantu ing Basuki Sokararjan. Ing titikala dangan dalu niki ndungkap titiwahyane mangsa kala adicara ingkang kaping 2. Nggih menika gending eling-eling badhe dipun tindakaken dening Ibu Siniwati Catur Paestri kairing ungelipun gending eling-eling saking keluarga agung seni beksan Muda Laras. Sumangga eling-eling kasmaran Satrio Agung.
Kapyarsa kala wau ungelipun gending eling-eling kasmaran ingkang sampun dipun tindakaken Ibu Siniwati sekawan cacahipun minangka kangge murwakani adicara tradisi beksan sedekah bumi. Ndungkap titiwayaning mangsa kala adicara ingkang kaping katri, kaping 3. Nun nggih Ibu Siniwati badhe ngaturaken beksan gambyong kanthi kairing ungelipun gending pangkur irama lamba. Kunjuk dumateng warga agung Mudha Laras.
kabeh bergoyang goyang musar kabeh kelangar nyata sayekti tangan beksan dalu iki Kapyarsa atur pambagya beksan gambyong ingkang sampun dipun sarirani dumateng Ibu Sriwati ing titi kalodhangan dalu niki kinarya kangge murwakane adicara beksan ing dalu niki. Sangyaning para lenggah kakung sumawana putri ingkang satu Bejo Mulya minangka adicara urutan ingkang kaping catur. Nun nggih atur pasegan beksan slering. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak kami tuwa ingkang badhe ngaturaken beksan slering nun nggih ingkang sampun kepiniji. Sumangga kula aturi samapta ing kati sawega ing diri. Kanthi kairing ungelipun gending 8-10 polos. Ing titi kalodhangan dalu niki kula badhe madeg sadhakep saluku juga netepi Bapan Hawa Sanga badhe ngobong dupa ingkang gedene sakpadongkal ben gandanipun mangambar wonten ing jagat guwa kanthi jumeneng kuku sing dupa kang kumelun ingkang jasang apake kawengku sagung jajan ning sanget-sanget iki sang Resi Kaneka putra sang Resi Kaneka putra kang hanjok saking yati kuku sing dupa kang kumelun-kelun aning sanget-sanget iki gawe ya wong loro.